Bapa Penemban Durna. Kula kawastanan tiyang ingkang boten saged dipun pitados esuk sore. Esuk dele sore tempe pucuk-pucuk. Arep ngomong esuk sore tempe dele. Perkara sabda pandita Brahmana menungsa sing diugumi janjine, kuwe tuli mbiyen, kuwe tuli mbiyen. Nek siki wong sing kepengin sukses ora kudu kaya kuwe. Wong sing melanggar ki malah wong sing sukses, wong sing melanggar. Wong sing melanggar mesti sing sukses. Sampeyan ki satra sing banget lenceng, ora gelem nglomboni, ora gelem ngalor ngidul, lenceng banget. Nek jaman siki lah sabda pendita ratu pret pret nglombok nglombok. Siki akeh wong sukses sing tukang ngapusi. Nah, sing tukang ngapusi, sing tukang nglomboni, sing nglanggar aturan. Kulo wajrih kalian dosa mergo kulo nglampahi tindak tanduk ingkang lepat. Apa? Dosa. Dosa kuwe apa? Dosa kuwe panganan apa? Dosa kuwe adol klasa. Nek karo pendita Drona masalah dosa ke gampang-gampang. Drona kuwe pendita sing digdaya sekti mandraguna, caket karo sing gawe urip. Pendita Drona ki apa-apa teyeng, busek dosa teyeng. Nah, busek dosa ki anu banget teyeng. Perkara dosane anak Mas Arjuna, kuwe tanggungane pendita Drona. Wis ora usah kuwatir, ora usah kuwatir. Wis, ora usah kuwatir. Wong pendita Drona ki sugih ngelmu, sugih daya. Kadigdayan guna desti duyung kasihan. Mantra pake pujo sengoro. Ajiku keong buntet, nduk bledek, kadal sawang. Hilang dosane, hilang dosane, hilang dosane. Gampang. Wong kabeh siswaku sing nyetep ngelmune pendita Drona, kowe mesti bakal sukses, bakal sukses. Ning ya sing manut, nek sing ora manut ya tak lorot maning, tak lorot maning. Penanyagan, penanyagan ya pada baik aja kowe. Angger wis nyetep ngelmune pendita Drona ya tambah mencorong, tambah pinter, contohnya sing ngendang. Contohnya sing ngendang, contohnya sing ngendang. Ya ngger manut karo ramane. Manut karo ramane. Mesti ngecep ngelmune pendita Drona, mesti bakal mencorong cahyane. Ora mung penayagan, sinden contone. Mongko ngelmune pendita Drona iki ana sing pemujudane kuwi kaya dene pusaka yana. Sing pemujudan kaya banyu yana. Ini anggar sinden-sinden ke biasa anggar nyetek ngelmu di pendita Drona ke ngelmu sing wujudnya banyu. Anggar sinden-sinden gue pada sing nyetek ngelmu di pendita Drona mesti bakal mencorong, batuknya mencorong. Contohnya gue sinden citra. Nah, sinden citra mencorong, mencorong tasyane. Tambah kepinterane, tambah kepinterane. Gue sing isi manut karo pendita Drona, ning anggar sing wis ora manut kaya kaya sinden titin, tak jabut man. Mulane sing maune mencorong, siki dadine mengkeret. Ki mengko anggar sinden ade ciut. Ade ciut. Anggar nyecep ngelmu de pendita Drona, mesti tambah mencorong. Batuknya tambah mencorong. Niku genah, niku.